monggo. Yeay, yo. Saking Ngawi ya bojo loro. WSD
monggo dawuh. Pak, gak apa-apa, nyanyi monggo. Nyanyi monggo yuk. Gak apa-apa. Pak, nyanyi gak apa-apa monggo. Ayo toh. Ayo sini. Enggak lah, jangan pulang dulu, joget dulu monggo. Ayo. Enggak, mau nyanyi Dek, mau nyanyi. Ayo, siap. Luar biasa, terima kasih. Tak dukoke wujud tali sakotake sakikine lako ilang sasirane menyangati tanpa netrang ngabari apa kowe lali karo monggo Pak aku iki monggo tak monggo dan regane 2000 kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lakon layu apa kurang pungkasane kowe ilang ning ngendi aku goleki tali kotak monggo Pak Judet ayo tambah aku iki rekane namewu diwujud bojone telepon opo kurang larang pungkasane kok lihat di live streaming sembah nuwun terima kasih.
jadul. Bu nanti minta nomornya Bu. Yang mau tuker boleh monggo yo.
Blas Kipron yo. Yo Mas Luki disawer Mas Luki. Aku oke. Sini siap ya.
Mas Kenci. Terima kasih Bunda. Dengno. Ayo yo. Pak Gepeng nyanyi. Kelingan manis eseme. Terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih kekasih sayange iki Gepeng ora bisa duwe yo ha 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 sayange wis duwe bojo tetap tresno nelongso rasane ati yen ra bisa kelakon bisa duweni yo yo bersama KWS Bunda-bundanya mau goyang mau ikut joget jambu alas kulite ijo sing digagas kok wis duwe bojo lan kula ada semut durung rondo jangan direbut kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut belum janda jangan direbut nanging aku isih tetep tresno nelongso rasane ati yen ra lakon aku bisa duweni matur sembah nuwun Pak De Gepeng pindah malih angsal nggih.
Terima kasih kepada semua hadirin para tamu undangan di acara Walimatus Urus dari Bapak Sunaryo dan Ibu Ismiatun. Semoga pengantin keduanya menjadi sakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin, amin ya robbal alamin. Aku ya dek ya wis pancen dadi nasibku, dak suwun marang sliramu, aja dadi runti ing atimu. Pikir aduh dik jangan khawatir, aku gagak kok aku menak, pancen sengaja pancen dijarak, aduh mas sakit hatiku. Ana bekal dibedel polisi nang tak budal aja digondeli, aduh dik aja digondeli. Hae mboten Pak Deng. Eno. Lah iya nek hae pripun ngono lho. Lah iya aku nggur ngelekne. Wajibe. Lah iya, anu gesek meneh engko cedhak kok ATM kene lah. Abang kacang gampang kedeleng ilahe opak lambe tani saya bersama KWS. Aku ya dik ya wis pancen dadi nasibku, dak sun marang sliramu, aja dadi runti ing atimu. Pikir aduh dik jangan khawatir, aku gagak kok aku menak, pancen sengaja pancen dijarak, aduh mas sakit hatiku. ana kadal mangani roti ndang tak budal aja digondeli, aduh dik aja digondeli.
suwun, matur suwun. Matur KWS. sembah nuwun, Semoga Pak Ki. lancar. Amin.